Kakung sesuk nek kundur salam nggo Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. Nggih, Pak. Iki mau melu ora? Mboten. Oh, mboten. Nggih. Jaga adik. Jaga adik. Nggih. Ya. Caca kok parikane rapas to, Truk. Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin. Iki dudu parikane wangsalan, Gong. Mono? Ya pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Wow. Pipa montor apa kuwi? Aja gawe repot apa kuwi? Kenal pot? Iya ya Kang. Pipa banyu apa kuwi? Mlaku alon-alon apa kuwi? Paralon? Iya iya bener. Pipa uwong apa kuwi Kang? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya. Lanjut. Ya. Lajeng